niki le bangun yo poro kawulo nganggu keringete poro kawulo kula wis dadi kawulo cilik ora nang kene kok ora entuk karepe piye nggo karepe de mimi niku malang kerik bareng namung gatel tak kira nek marang kerik sombo kula wonten maring adawu bubarno kang padha isih bengsun kundur ngedaton nokno ngestaken dawu Yai Mas nek ono sing gelem dikongkon Ratu Ndorowati totok indase totok wae. Mun sewu Rama kula mboten sagar Rama. Wong ana wong arep dikongkon menyange kok tok penteleng iki ngopo to Setyaki? Kok tok penteleng iki ngopo? Ayo do metu. Wis ora dadi nayaka Ndorowati kok iso mbegogok nek ngene ayo do metu. Metu yo metu. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah wong aku duwe ratumu kok. Wah iya. Diakir. Nyun pamit. Ora usah nyembah. Iya. Kakang Udawa, Nun. Ora usah mlaku ndodok. Ngopo mlaku ndodok? Sapa sing diajeni? Oh, ilahi. Ilahi ngawi kena mastu purnomo sideng ngawi kena mastu silat meringwang jagat karono siram tondo kawisi saning disono sono sinawung lang lopes dimasih tantun lambaing budo jinan tur tutur katelo tulo tulat melat yang baratio minur sitong upama panamnis koro karono giltim yang jaman buruo Binarti tameng lalu tumang ke tukap pasangan yang kubito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang murwo berwakan yang kundoli narik rututing boso dungeng gunung umusuroso ninaraso yokaraos mulat cari rohang rosowani ruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis rinakup cak ing carita lo beci wis gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani panggelaran dinggen purwa surya candra darum yang kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembia dadyo padang ingkut tungutu walangat togo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang teramangan hari sanggiwang rawi ingkang asamer bawani jagat mungguing jagat petan tuk mungup-mungup mungguing hangrani kukerabahan merengangah lamun keksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggiwang arko katon semu balak menan kering abangis mu jenar kapar bawan menari sang iwang basonto tanon tuku katon ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo bujuing gunung kini melan gendanu kasiring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kawulo dasi dinrar sangupaya bugo garap tegal sawai anglo seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samaneh ana pirembagan somor wangi sang iwang arga saya dangu saya inggil katon sunari jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lur kidul wetan kulon sunari jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing kemadani kekunging praja ing Ndorowati ya ing Ndoroko ya ing Jenggala Manik marma ngupaya garis satus tanduk kali sewu tanjang kepetiga krana negara Ndorowati dumadi saking kula pulo bebanjaran singasapan toya benawi tinampi ombak samudra pirang langut kang tanpa pagut pegating panikal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samaneh kineping jurang corong kinepung gua serung kinarjo susuing peksi lawet miang sarang burung
wonten ing pasisir Andar Sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwuhan rembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe ning klopo pratandha bimi subur pasinten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung lubanjengan hangarang sang langit linggak linggok lampahing toya nyumijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinara para prayuniti nami waduk binendung-bendung kinaryo hangreni sawah miang pategalaning narakisma wekel pangleng tetalen bebasan tan ana bumi sacengkang kang sala sadaya tinanduran tanen tuwu kang ora kapitan yo Bathari Sri Haglaring pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi pategalane tunggu kula wijeng kang rembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingone ana jaya pitewen sangsa ngrembaka lamun jangagleng pangonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi tatanana carane kandhang nganggo kinanjing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa dewe negari Durawati wono kinimbangin gunung hanggung inek somrik lestari runtuh murun terah tumerah sadaya dadi regu reganing kinungan langkung-langkung lampun tu tinaliti jalma sampe-sampe ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujud mapan jati ing jejiban inggih mriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya kenging brasake negari Durawati nalika semana ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhebore padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta saraning adil praja ing Durawati menang ngucapna dosa namaning sanata dosaran yang sepuluh nama musmestani jejuluk Sanata Prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Sasra Sumpena ya Sang Kesawa ya Hari Murti ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Wisnu Murti ya Sang Narayana nyata lamun alindra guna ing agunatan ngendhak gunaning jalma luhur datanan kulung kuli andhatan kasoring sesami yen to pinunggil garing jajahan nuhuri keprabun sadalu mangkat angkapa dete pinunggal kakawi carito beri sajung santung kemarang mustinggil melaturo telengga dampar kang pinali pitingan sono pinadik sesuknya no warno leremek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginundu ditulis cacepat kasturi dinayap sanggaring perubyodo manggung tanggung joko panoro ingin samyo ngambil upacarani keprabun banyak dalang samung galing kaco asti panggo kang samo rumo gila putra naring manyuro kanan kiring kungas gantaning sanoto pindo perayangan blabar dumugeng pangoraan tembini kang muni ngostono sipat kamanung sani panjala sanggiwang Bathara Wisnu angge jawantah binayang bayang sangganing Habsara Habsari saking kasuwargan pepang genggeng pasebaning Purwadya Bala para kawula, para nayaka mekambir mlebar yayah samudra badan po tepi miwas sangganing para anung-anung tungguling praja ing Durawati ingkang sampun kepareng nyerpepeh nyerpepeh pindha sata matarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa menika ta warnane putra nata ing Durawati satra ing parang garuda kekasih Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko satria beranjak pasemone receh pangandikane angudanasih pengawak menjangan ketawang hanggung mastuti lawan dawing kengromo nalinduring Durawati bila dadamu kalamun tansah cinaket dening sang bumi nata ing Dwaraka sumambung pinggahipun senopati kegedhung tetanggulaning kewuh praja ing Durawati
Satru yang garbo ruji Raden Haryo Setyaki Yo Singo Mulang Joyo Yo Tambak Yudo Yo Bimo Kuntring Yo Wresniwiro Yo Yudono Satru Sekti Kalintang Jayaning Merang Bebasan Tinata Mendat Jinero Menter Tinundak Bengkung Sinuduk Utung Milo Tatamu Kalau Mendatus Bebetengin Perut Sing Dwaraka Raden Haryo Setyaki Menggerakkan Sang Nindya Mantri Pangkawarsaning Raja ada dalam yang Widoro Kandang Rekyono Patih Udawa ya Sang Kresneng Koro yang jawi andir melabar sangganing para Nayaka punggawa ing samya mangarsama jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan Basala labet kadang Marasiba ing alun-alun hamblutak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayah imunting mongso labu baik megar minut jamur barat di mongso rendeng tumbak yang rangkap ya jating arangnya mongso tigo orang diri manggero didem permanem nanono banek yang malang alisik nadian kegodongan tanah ngubah samirono datan mampah kapal semong suara ning pradunggo miwa pangli yang orang guno Dada sakuling mangke kawis tinggal sowanipun naring dering traju trisno kabernat majaning sanoto ing Durawati jejuluk sanoto prabu stejo bumo noro kasuro liwis nyoma buku madaning datu loyo dada sakan kagak tinggali noto ing Durawati milo sikura medara pangandikan noto ing Dwaraka wau dada kumanguru jiling pangandiko santo prabu sri Bathara Kresna ing dering kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat Thank you.
Sretinon ning basi wakan pusono maneka warna Peteng Udyono Miang Panjra Sarwarokmo Manik Noro Noro Wakta Banyo kang so merat kenyaring tejo laliwara Lir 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 siring tadit kekanda amre mingin ka Tiuping maruto maruto mando Sabaran mangambar kungas kung
mangkyo darajating praja kawuryan wusunya ruri ora mangraheng ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujono sarjono kalulun kolati tidem tandaning tu mati ban rupi to sukmono madi niruwe ono sasmin taning sun jagat wasisani ngubodoro kakang pati udowo ayun dadyake kaget siro kakang pati udowo yang sun biji mangar somo kakang pati udowo nol iya diwaji sembahan kulo gusti kulo ingkang sinu ning doro pati wanter sabdo pangan diko patuku amiji dateng pisawani pun ingkang abdi pun pati udowo kepareng ing ngabdi pun Pati Udawa cemadung dawuh diweci sembahan kula. Kakang Pati Udawa iya kadiparan anggonira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata marang negara ing Durawati. Kakang Pati Udawa maratiyake matura marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ing karempit Kakang Pati Udawa diweci sembahan kula. Menawi paduka ndangu bab tuturake ing praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayeng saka kabdi akara luhuring nusa bangsa tuwi negaring Durawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen nulah kridhaning ngaprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping pramuka mboten badhe anggepok unca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweci sesembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ing utama tindakno selawase Kakang Pati Udawa menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwuning Durawati ndadekake kaget penggalihku ora pangling ingkang suwan ana ngabyantaran ingsun iki kaya atmajan ingsun Setijo Bomo Nara Kasura anak lanang anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero kelawan wong tuwa Setijo padha harjo saprapani ronggir atmajaning sun Bomo Nara Kasura Luna mit pasang kali mantap itu nebinengi lodoni dumawaing tawang tuwang Rama Prabu wanter anggen paduka andangu dateng pisuwanipun ingkang putra pun Setijo
tansah pinaringaning kawi dadan nering sambi kula sawanipun ingkang putra manggih widodoni sekolo. Namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumung kenging pabeginipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Prabu. Sesembahan kula Rama Prabu pangayoman kula ing Ndarawati Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ya nggih. Ingsun tampa akarya bombong penggalihipun Rama ora liwat pangestunipun Rama tampan ana kula pestijo. Kula pundingga jimat paripindayana ing kasantosan paring mangestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama setijo bomonara kusura. Iya nunamit pasang Kalimantabit Kakang Mas sarawu paduka Kakang Mas Traju Trisno ingkang rayin parang garuda ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Tijo. Kadangipun Kakang Yayi sombo ya siadi ngaturake bekti kalawan pun Kakang wis dak tampa akarya bombong penggaling pun Kakang ing Traju Trisno ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana sombo. Lho nggih kula mundingga jimat paripe dayana ing kasantosan mugi kasekecakno anggenjengan kula lenggah Kanjeng Koko Prabu Setijo. Wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ora ing datri ya Projing Ndarawati sowan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kadangku Yayi sombo. Nyuwun pamunten nggih. Sarawipun anggir Setijo ing pamaning garba ruji ngaturaken karaharjan rawujeng andika anggir Setijo Bomo Narakasura. Berkah pengistripun paman garba ruji widodo ning sami kula sowanipun ingkang putra. Namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman kula tampi dawuh sami-sami. Mugi kasekecakno anggenipun lenggah madaning datulya negaring Ndarawati nggih. Dhi paman sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Ndaraka. Nggih katulan karaharjan rawuhipun anggir Setijo. Siwapati Udawa iki wilujeng wa kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk Wapati Udawa. Nggih kula tampi dawa sami-sami mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah nggih anggir Setijo. Sampun boten kirang mriki pisuwanipun ingkang putra pun Bomo Narakasura Wapati Udawa. Atmajaning Sun Setijo gawe kaget penggalihipun Rama ing Ndarawati sengkan-sengkan datanpa pepoyan sawaning Setijo marang Projing Ndarawati apa to kang dadi darunane kulub mono diage matura marang kersaning wong atuwame ing Ndarawati pun Rama nedya midhangetake ing tetela apa to wigatine dene sira tanpa taliwara tumuli sowan marang Projing Ndaraka nggir Setijo. Nunamen pasang Kalimantabit tinebine ing ladune dumawaing tawang-tuwang Kanjeng Rama menawi sekinten ingkang putra kadhak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala tartemtu badhe kula tampi kanthi lega-legawaning manah krana anggen kula sowan wonten negari Ndarawati mboten cecala ingkang saderengipun handatosaken kejut penggalih paduka Kanjeng Rama ingkang sepisan netepi dhateng dharmanipun kula minangka dados putra paduka Kanjeng Rama ingkang tansah kedah asung bulu bekti miyang glondong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni saking negaring Traju Trisna sampun laturaken dhateng ngersa paduka Kanjeng Rama tandha sih bektinipun ingkang putra dhateng paduka Kanjeng Rama. Ya kula wis ndak tampa karya bombong penggalihipun Rama dene dungkap ingkang angka kalih wale-wale menapa sowan ngersa paduka Kanjeng Rama menika istunipun badhe ngaturaken wigatosipun wonten wigatos menika kala wau magepokan kalian gegembolaning raos kula ingkang sampun ginebeng pinten-pinten candra laminipun sakmangke kula wantunaken badhe ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu Ndarawati Setijo kaya ana wigati ingkang banget tumuli rada majunggoni rasowan nggir kulub Narakasura pun Rama nedya ngangulungake jangga nilingake karna nampa marang aturing atmajaku Traju Trisna Setijo Bomo Narakasura sampunipun parengaken Kanjeng Rama mara tak paringi kamardikan nggir kulub Setijo Bomo Narakasura handrah ingkang puswita rum kasilring samirana mri Thank you.
Om Sekar Kadung Ngas gandanyo ing maweh raras ernaning diyo punten Kanjeng Rama. Ing sepisan suwanipun ingkang putra atur pangabekti dhateng patuku Kanjeng Rama dungkap angka kalih. Estripun sampun dangu anggen kula gegadhang dhateng pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng menika kula wau. Krana ingkang putra sampun nampi sasmita saking Jawata bilih sak mangke Jawata badhe matedhaken. Inggih menika wujudipun kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati. Rama wale-wale menapa mugi andadosna ing kawuningan sowanipun ingkang putra pun Stijo Bhoma Narakasura menika sampun kaombyong dening Kanjeng Eyang Nagaraja ingkang sak mangke mapan wonten sak jawining negaring Ndorowati sampun ngantos sak mangke damel hujat sanggaling para kawula ingkang sami gantung madaning Datulaya Kanjeng Rama pukulun lenggah sak jabaning rangkah projing Ndaraka kasinggihan mekaten krana pangajaipun tuwin dawuhipun Kanjeng Eyang Pukulun ingkang sak mangke dawuh dhateng ingkang putrapun Stijo supados kula kumawantun ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama ngemuti bilih paduka Kanjeng Rama menika tiyang sepuh kula bebasan wonten tetembungan anak polah bapa kudu kepradah kula sampun gadhah pepinginan ingkang sak mangke kinarya sarana anggen kula saged mikul dhuwur mendhem jero karo tiyang sepuh kula saged anjunjung derajatipun tiyang sepuh miwah kula saged damel kuncara asmanipun tiyang sepuh sarana kula nggayuh Wahyu Senopati Rama kula nuwun sewu wirasanipun ingkang putra Pustijo wonten negari Ndorowati menika wonten suka lelaning penggalih paduka Kanjeng Rama paring pambiyantu dhateng ingkang putra pun Narakasura anggen kula badhe nggayuh wujuding wahyu kanugrahaning dewa menika Kanjeng Rama nite anggen paduka gumelar wonten ing jagat sugeng wonten ing alam padhang menika anyalira sanggiwang Bathara Wisnu mila boten aneh menawi paduka Kanjeng Rama kersa ambebantu dhateng bot repotipun ingkang putrapun Stijo bebasan angel mijet wae ngranti suwi banyu sinaring anggen kula badhe kasembadan sak mangke kedunungan Wahyu Senopati mekaten menggah gegayuhanipun ingkang putrapun Stijo sowan ngersa paduka Kanjeng Rama iwo dene sak mengke Kanjeng Rama boten kepareng ambebantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra pun Stijo wonten suka lelaning penggalih kula aturi paring dawuh dasaripun menapa dene paduka Kanjeng Rama boten kepareng bantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra Rama Prabu kula nuwun sewu menawi dipun keparengaken babar pisan kula badhe ngungkap dhateng kejatening raos kula hangungkap dhateng kejatening raos kula anggen kula ngraosaken kula menika atmajanipun paduka Kanjeng Rama jagat menika sampun ngundhangaken bilih Stijo Bhoma Narakasura menika putranipun Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna namung kula nuwun sewu selaminipun kula menika dados putra panjenengan
Selaminipun Setijo menika dados atmajanipun Aling Dondrawati. Pangraos kula, kula menika kados dene dipun kiwakaken. Kula menika kados dene dipun kuwalonaken. Menawa sababipun dene kula maturing kados mekaten, Rama mboten emut tuwin Kanjeng Rama supe antawisipun kewajiban lan kula warga panjenengan tansah nilar dhateng katresnan tumraping kula warga ketitik. Pendak-pendak paduka Kanjeng Rama menika tansah kerem dhateng kewajiban paduka Kanjeng Rama cecaketan kelan para punden kula paman-paman kula Pandhawa mboten namung menika. Nanging ugi tansah cecaketan kaliyan kadang-kadang kula lancur-lancur Pandhawa atmajanipun para Pandhawa. Bebasan kula warga dipun kiwakaken nanging menawi para Pandhawa saat majanipun panjenengan tengenaken. Nuwun sewu. Kula matur kados mekaten menika lupiya sampun kathah kelampah. Nalika kula lan paduka Kanjeng Rama, kula nyuwun dhateng jengandika Kanjeng Rama gayuhaken wahyu prawiraningrat. Nalika semanten kadhang kula ing pringgondani ugi gayuh wujuding wahyu menika. Nanging paduka Kanjeng Rama ngrencangi tuwin belani dhateng pun Gatotkaca. Lajeng nalika rebutan tuping waja duk nalika semanten paduka Kanjeng Rama ugi ngiwakaken dhateng putra pun Setijo panjenengan bantu dhateng pun Gatotkaca wong salwangsul marambah makaping-kaping kula menika dipun dawuh supaya ngalah kanthi pawadan Setijo ngreksa asmaning ramamu ing Dorowati kowe ngalao. Tembung ngaten menika sampun wongsal wangsul kula tampi. Tembung mekaten menika sampun wongsal wangsul kula raosaken. Ning jebul wong ngalah menika mboten sekeca. Jebul wong ngalah menika mboten kepenak. Raos kula kados dipun raosi dening para kawula. Jejegipun ingkang putra ing Traju Trisna menika kados dipun raosi dening sangganing para kawula sak negari Traju Trisna. Setijo kae anak Ratu Ndorowati ning ora tau ditengenake dening wong tuane, ora tau dibelani dening wong tuane. Gayuh apa-apa wong tuane mesti mbelani Pandhawa. Gayuh pi apa-apa wong tuane mesti mbelani anak-anak Pandhawa. Menika kula ngantos mireng piyambak. Menawi kula menika mboten saged angampah dhateng Mubal babaling kanepson, tumuntun sak mangke kula wantun dhateng paduka Kanjeng Rama kados pundi kedadosanipun. Menapa mboten badhe mbebangeri dhateng asmanipun ingkang putra miwah asma paduka Kanjeng Rama Prabu Ndrawati. Mila Rama, rek lenggan sak mangke kula nyuwun dhateng paduka Kanjeng Rama keparenga suka lilaning penggalih paduka Kanjeng Rama ambe bantu dhateng bot repotipun ingkang putra ing Traju Trisna pun Setijo supados sak mangke panjenengan sampun ngantos mbelani dhateng para Pandhawa upami wonten piranganing Pandhawa tuwin putra Pandhawa ingkang gayuh Wahyu Senopati. Paduka kedah ngawonaken putra Pandhawa wiwah para Pandhawa lan nengenaken dhateng ingkang putra pun Setijo Bumanara Kasura. Nuwun sewu nggih. Angger Setijo paman garbaji wonten dawuh. Sampun ngantos paduka angger tumuntun lepataken dhateng ingkang Rama. Nuwun pangapunten. Ingkang Rama menika nalindra tun kewajibanipun dados suwing para kadang Pandhawa. Ingkang Rama menika dados pengayomanipun para kadang Pandhawa tumrap kula. Antawisipun kewajiban lan kulawarga menika leres dipun ruminaken kewajiban tinimbang kulawarga. Mila sampun satrepipun menawi ingkang Rama menika tansah mbelani dhateng para Pandhawa menika krana netepi dhateng kewajiban. Nuwun sewu paman. Menika perkawis kulawarga. Perkarane wong tuwa karo anak, nuwun sewu. Nek sampeyan paring pangandikan kaya ngoten, sakniki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan ora iso ngrasake dadi Setijo. Kula menika anak Ndrawati. Leres menapa dipun ngendikaken paman Setyaki, kewajiban karo kulawarga menika dipun ruminaken kewajiban. Ning nuwun sewu, menapa menika kewajibanipun Nata Ndrawati gayuhke wahyu para Pandhawa, budidaya gayuhke wahyu marang para putra-putra Pandhawa, menapa menika kewajibanipun Kanjeng Rama. Kanjeng Rama menika nggadahi kewajiban dados pengayomanipun paman-paman kula Pandhawa ning ora sandadak ketayalan golekke wahyu para Pandhawa. Sing kudu golek wahyu menika pendhawanipun piyambak kudu budidaya tapa brata prihatin ora gumantung karo Ratu Ndrawati. Nek kaya ngoten niku kula tak takon, kewajiban apa pancen rasa tresna? Kula nuwun pangapunten.
kejawi saking menika kathah sanget pakaryanipun Kanjeng Rama. Anggenipun netepi minangka dados nalindra ing Durawati ngeswi dhateng sanggaring para kawula dasih. Sampeyan ora usah golek perkara. Sampeyan boten usah golek dasar-dasar pawadan kanggo nutup-nutupi nuwun sewu. Kelimputipun Kanjeng Rama Prabu ing Durawati. Dinten iki ajeng kula buka kabeh. Dinten iki ajeng kula sokke kabeh gegembulane ati kula. Nek Kanjeng Rama mboten purun belani Stija anggenipun gayuh Wahyu Senopati. Lho mbapunten. Mriku mangke menawi jengandika mboten saged ameper dhateng pangandikanipun Anggir Stija. Mriku mangke mboten dadosaken perkawis ingkang sae nanging badhe dadosaken perkawis ingkang bebasanipun ngriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan upamiya kedadosan mekaten pancen wis kula jarak. Pancen wis kula dadaki. Menawi Kanjeng Rama mboten saged nampi aturipun ingkang putra Stija. Kula nuwun sewu. Sesuk kapan meneh kula kudu ngalah ping pira meneh kula kudu ngawon. Ping pira meneh kula kudu ndelosor ning isore para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa. Merga kula ngeboti lan kula menika jaga derajating wong tuwa kula. Ning nek saya suwe nggon kula ngalah niku ora digatek karo wong tuwa kula. Niku kula sing ora trima, paman. Setyaki wonten timbalan ora usah dadak melu-melu perkara iki men tutuk apa kang dadi atur Stija. Stija wonten timbalan mara gage terusno kepiye munggo karepmu nggih mboten badhe kathah-kathah malih anggen kula mun jatur namung sak mangke menawi jengandika Kanjeng Rama kersa ndombani lampahipun ingkang putrapun Stija anggenipun gayuh Wahyu Senopati kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Tegesipun paduka Kanjeng Rama menika netepi minangka dados darmaning pun tiyang sepuh nanging menawi paduka Kanjeng Rama sak mangke namung ujar lelamisan tegesipun paring dawuh dumbani dhateng yang putra nanging tundhonipun sak mangke purnaning damel jengandika Kanjeng Rama dumbani dhateng para Pandhawa. Kula nuwun sewu. Sampun boten wonten tabetipun antaripun anak karo wong tuwa. Sampun boten wonten tabetipun antaripun kula menika Nalindra Tradu Trisna putra panjenengan ning madeg dhewe-dhewe. Tegese madeg dhewe-dhewe, Tradu Trisna madeg dhewe, Ndarawati madeg dhewe, ora ana antaraning wong tuwa karo anak. Caca muntap lir kretap duka yayasinipe. Hetra kocak ngundarandir. Hidup nyomang olon coko wadahanan irom beranang ing ong Stija kluntun timbalan ing adau upama aku meneh wangsulan kelawan sira kulup mesti bae tak kira sedina muput iku ora bakal nonteki merga nganggo dasar-dasar kasunyatan sarta dasar-dasar ingkang tak anggap kuwi mau bener. Lan bener tu meraping para Pandhawa lan bener tu meraping bebrayan sarta bener tu meraping kewajiban ingkang dak sangkul. Bareng sira kurup matur ingkang kaya mengkono. Tumuli apa kang dadi niatmu mau setemene ora metu saka atimu nanging jebul mung kasurung blendenging kanepson nggon munggah Wayu Senopati mbok lambari rasa gedhing keburu sengit marang wong tuamu marang para Pandhawa sartane anak-anak Pandhawa. Mongko saknyatane aku ora duwe niat ngewangi marang para Pandhawa ya mung dudhuke dalane wae. Dalan lan cara nggone wong mbayu kanugrahan. Ewadene wong tuamu mbok anggap luput mongso boronga ora apa-apa. Ora apa-apa nggih. Mbok menawa sarana ku bisa nyuntak marang gegembolane ngrasamu mau lega atimu. Nanging sawise kowe lega, kulup Stija. Mara gage midhangetna apa kang dadi ngendikaning wong atuamu ing Ndarawati. Nadyan bebasan nyerweteh kaya badhe sewune bebatakalan nderwili kaya grojokan kang dadi atur marang ramamu ing Ndarawati. Nanging Ndarawati Ndarawati ora bakal kendhat tansah netepi marang kewajibaning nata Ndarawati Stija. Rembut Purwodusina. Tumuntun jengandika malang kerik jumeneng wonten ngajanipun ingkang Rama. Paman, sampeyan pun tumut-tumut perkara niki. Niki perkara kula warga.
Nek sampean melu-melu perkara niki kula katutke dosane. Setijane pun kaya ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Nuwun sewu. Menawi paduka Kanjeng Rama tetep sak mangke badhe tepi dhateng kewajibanipun tegesipun paduka Kanjeng Rama mboten nampi menawi sampun dipun aturaken ingkang putra pun setijo Bumonoro Kasuro. Najan kathah-kathah nggih kula munjuk atur bebasan sak kranjang koplak mboten sekedhik kemawon dipun dahar dening paduka Kanjeng Rama. Manah kula sakit sak mangke jebul ketok loreke Ratu Ndorowati. Toto lahir sampean iku nganggep yen to kula niku anak sampean. Nanging jebul batin sampean pancen ora ngaku yen to Stijo menika putrane Nata Ndorowati. Gunane apa kula urip ning alam padang? Jaluk bantu ning wong tuwa wae ora diparingi. Yen ngono wis ora ana gunane Stijo menika gesang wonten ing alam donya bebasan. Sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran Rama dipun sekecaken lenggah sampun mboten ginanipun kula nyurupi gelaring jagat esemeng rembulan kula badhe pados margining pecah Kanjeng Rama. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani rokanku miteraneng asto ngong kanggo miteraneng asto aneng asto ngong jagat wasaning Bathara Wayah loro jagat Stijo tumaratap penggaling pun Rama barang sira matur ing kaya mengkono mau nggir perkara iki isih bisa dirembuk sarana bedamen aja agahan nindakake suwiji-wiji ing mengkono bakal gawe tuna awakmu dhewe sampun mboten kiyat raos sing manah kula menawi paduka Kanjeng Rama tetep mboten badhe andhumani dhateng menapa ingkang dipun gayuh ingkang putra pun Stijo paripaksa mboten paedah kula gesang wonten ing alam padang Kawu Prabu setyaki piye kula nuwun sewu paduka Kanjeng Kawu Prabu kedah jejeg adekipun sampun ngantos gampil miyur dhateng aturipun ingkang putra menawi ngantos ingkang putra menika kula wau namung ujar lamisan tegesipun ingkang dipun aturaken menika mboten kandhas tekaning batos paduka Kawu Prabu tumuli doyong adekipun lan badhe anjangkung menapa dados kersanipun Angger Stijo nuwun sewu menapa panjenengan boten badhe nglirwakaken dhateng kewajiban setunggal panjenenganipun Kawu Prabu badhe nglirwakaken kewajiban minangka dados pengayomanipun para Pandhawa angka kalih paduka Kanjeng Kawu Prabu sak mangke badhe kelepetan dedosanipun ingkang putra anggenipun badhe tumindak ingkang boten sak mesthinipun setyaki wonten timbalan Stijo kuwi anakku. Lho nggih, kula ngertos. Apa wis sak trepe lamun ing ngatasé aku ki wong tuwa, Stijo matur yen to ora kasembadan gayuh Wahyu Senopati. Lan aku ora bakal bantu marang Stijo tumuli dheweke bakal golek dalaning mati. Upama kowe kira-kira dadi aku, coba aku tak takon karo kowe. Upama sira Dimas Garburji kuwi dadi aku, anakmu kepengin golek dalaning mati kowe piye? Gumantung anak kula. Lho. Gumantung anakmu piye? Menawi anak kula menika tumindahipun boten sae, mbok ben modar.
nanging menawi pakartanipun sae nuwun sewu menika kedadipun gondeli wong nyatane kula nuwun sewu anggenipun mun jatur ngersa paduka menika tembungipun sampun wonten tembung meksa tegesipun panjenenganipun jiat supados bantu dhateng anggir stijo bumo nara kasura nuwun sewu paman garburji menika perkawis kula warga sampeyan sak jabaning rangkah ora kena melu-melu perkara iki. Iki perkara ing stijo karo Ratu Ndorowati. Nuwun sewu, kula namung ngemutaken ingkang rama. Apa derajate Ratu Ndorowati kalah karo derajate Senopati? Sampun nggih, sampun. Mangke nak milantun boten dados kedadosanipun panjenengan kalian kula kendel kemawon. Stijo wonten timbalan. Yen to pancen kaya mengkono, ya to. Sak gedhagan iki pun Rama mbantu karo karepe anak kula nang Bomo Narakasura matur sembah nuwun kanjeng Rama. Matur sembah nuwun tanpa pepindhen. Kanjeng Rama dene paduka samangke sampun paring dawuh ing mekaten andadosaken cumeplong raos sing manah kula imbanipun kadilu mampeng wanci pulo kepapak obor sosor biar padang terawangan. Iya sedaya nggih niki. Matur sembah nuwun ing menika saestu to Kanjeng Rama. Iya kuwi tenang. Panjenengan boten paring dawuh ingkang boten condong kalian penggali paduka. Tegese panjenengan boten goro penggali paduka. Bumi langit tekseni bakal ndak bantu ning ya kuwi sak bisaku lho. Lho iki matur sembah nuwun. Yen nganti mengko ora bisa aja nyalake pun Rama sing jeneng titah diwenangake budidaya nanging garis sing pesthi kuwi ana astaning dat kang murweng dat. Lho iki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama. Menawi ngantos sak mangke wonten menapa-menapa paduka Kanjeng Rama kedah tansah mbelani ingkang putra. Iya, Stijo. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal ong iram kang tumingal dendeng saingga praja ong tidhem madaning pasewakan negari Ndorowati nalika semanten datan wonten ingkang wantun sumelo atur ngersaning nata ing Ndorowati karana pirembaganipun nenggih nata Ndorowati miwah nalindring traju tresna pabrustija Bomo Narakasura dadak kasaru geder njaba apa to kang dadi darunane ora ana macan mrika kang gajah medhur kok wandilan kejawi namung sowanipun utusan saking negari Ngamarta nenggih putra ing Jodipati satring janggar bumi Raden Hanantaraja ingkang nyerpepeh pindha soto metarang anak karya kagiat kang samya mulat. Oh,
sinong wati sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Ganggeng Hawito dedenceng dencengan oh. Yo jagat maestro kok wayap to jagat ora mati nduga mono iki rak kaya sawaning ngontorjo ngger atmajaku bocah bagus jangkar bumi padha raja sapratamu kula tansah pinaringan ing kawidadan nduring sami kula sawanipun ingkang putra punontorjowo kepareng lungaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestune ingsun tampanana lho wendinga jimat paripendayana ing kasantosan Dimas Podorarjo sampratamu yayi nri gagang Mas Paranggarudo wilujeng niring sami kula kepareng lungaturaken sembah pangabekti kula kunjuk gagang Mas iya Yayi Antarjo tak tampa ora liwat pangestu ning pun gagang Tampanana kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan nggir karaharjan rawuhipun anggir Antarjo paman garpa ruci wilujeng bekti kula kunjuk paman kula tampi dawa sami-sami Gir karaharjan rawuhipun anggir Antarjo. I Siwapati Udawa wilujeng. Keparang lungaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wapati. Nggih kula tampi dawuh sami-sami nggir. Set Antarjo wonten timbalan ing ngadhawuh. Sawetara sowan asu ingin dadi napas sasat ingin dadi riwe padha rajo sapratamu kula. Ingkang wigati sawise sira sowan ana ing praja Indrawati. Nggih. Ana wigati apa lan apa kang dadi sediamu kulup jangkar bumi apa pancen sowan saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening kepundenmu Pandhawa sewu kalepatanipun ingkang putra ing jangkar bumi mugi paduka Kanjeng Wa Prabu kepareng wong lubrena sis samudra pangaksami iki wali-wali menapa sowanipun ingkang putra punontorjo menika dipun utus dening kepunden kula para Pandhawa utamanipun Kanjeng Wa Prabu Darma Kusuma ing Indraprasta kelebet Kanjeng Rama Jodipati ugi nuding dhateng ingkang putra supados kula minangka dados badal wakilipun pundhen kula para Pandhawa keparang badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Wa Prabu Indrawati mara ingsun nilani gage matura apa ingin dadi kersaning kadang-kadangku Pandhawa Antarja ingkang sepisan Pepunden kula para Pandhawa ngaturaken bekti dhateng paduka Kanjeng Wa Prabu Indrawati wis ingsun tampa ndungkap angka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun para Pandhawa gadhang dhateng kadang kula ing pringgondani pun Yayi Gatutkaca menika sageta kedunungan inggih menika wahyuning dewa kanugrahaning jagat inggih winastan Wahyu Senopati. Monggo sak mangke para Pandhawa badhe tumindak nuwun sewu badhe yang larapaken dhateng kadang kula pun Gatutkaca menika kala wau parandere petanganipun tasih pinanggih ganjil tumuntun wonten dawuhipun Kanjeng Wa Darma Kusuma menapa boten langkung prayogi menawi anenggo dhateng rawuhipun nata Indrawati paduka Prabu Sri Bathara Kresna supados sak mangke saged anuntun dhateng pun kadang kula ing pringgondanipun Gatutkaca anggenipun anggayuh wujuding Wahyu Senopati mila tumuntun utusan dhateng ingkang putra pun Hanantarja supados sowan wonten negari Indrawati ingkang wigatos kula kedah amboyong dhateng paduka Kanjeng Wa Prabu Indrawati
sareng sak lampah kulo rawuh wonten negari Ngamarta sak mangke keparenga paduka Kanjeng Prabu mernahaken dhateng lampahipun kadang kula ing pringgondanipun Gatotkaca supados sak mangke kasembadan anggayu wujuding Wahyu Senopati menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang putra pun Antarja sowan ngersa paduka Kanjeng Prabu Ndorowati wa ing Kakak Trisang kapirang ori nangkul kinempit kempit ngong dosang regnaning bawono yose tukang walang ati ngong jagat waisane ngubot oro wayaptor jagat Antarja wonten timbalan nadyan tak selakon tanpa guna jer kuwi kewajibaning wong ing Ndorowati. Dadi mekaten Kanjeng Prabu marang paduka. Nanging ngerti ya, Nggir. Kowe tak kandhani ya. Yen to sak dina iki awakmu ing Ndorowati nedeng kodeng penggalihe sababipun menapa Kanjeng Prabu? Merga wis ana sak candra etung kelungganing kang dina samengko iki negara Ndorowati kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko aku minangka dadi Nalindra Prajing Ndorowati, aja nganti sinurak dening para kawula dene aku wisuh lumuh ngentasi perkara babakan pageblug ing tumanduk ning Prajing Ndorowati. Mula nggonira matur yen to bakal amboyong marang wakmu Ndorowati tak saguhi, Nggir, tak saguhi nanging kosek. Aku njaluk wektu sawetara. Sira baliya dhisik ana ing Praja Ngamarta. Mengko yen ta negara Ndorowati wis ilang pageblug ing tumama ana ing Praja Ndoraka. Tumuli aku bakal nusul kelawan Atmajaku Antarja sowan marang kadang-kadangku para Pandhawa Antarja. Lho. Mboten nginten babar pisan menawi negari Ndorowati ke taman pageblug. Oh Prabu, iya pancen mengkono. Menapa inggih mekaten? Paman Garba Ruji Ndorowati ke taman pageblug. Ketoke kok mboten. Kula nuwun sewu, mboten menapa inggih. Kula piyambak mboten saged nitih priksa dhateng kawontenanipun kawula negari Ndorowati. Ingkang ngertos menika Patih Ndorowati ingkang sambetipun kalian para kawula. Wa Patih Udawa menapa leres Ndorowati ke taman pegebluk. Inggih nggih, kathah ingkang enjing sakit ning sonten mantun. Sami mantun kok nggih. Ning duka mbok menawi menika dipun wastani pegebluk iki saged. Wong kula menika mboten ngantos pegebluk niku kaya ngapa. Menapa ingkang dipun tandur mboten saged tukul. Lho, tukul sae kok. Sae-sae sedaya. Kula piyambak mboten mangertos. Udawa wonten timbalan. Ya ming kurang tepung gelang nggonmu niti priksa marang para kawula. Kowe ora ngerti ento imbanging negara Ndorowati ing sisih kulon. Kuwi ketaman pegebluk. Mongko taman ketiga ngerak agak-agak wekasan kekurangan banyu uriping para kawula padha ngrekoso lan kuwi dadi kewajibanku Udawa. Mekaten to sinuwun. Iya. Malah kula mboten mangertos mongko kula wingi bibar saking negari Ndorowati wilayah kilen menika nggih sae-sae mawon kurang nggonmu mblusuk ana ing Karang Pradesan. Kula menika waton rungkut kula blusuki. Nyatanipun nggih sae-sae mawon. Wis ta, kowe iki aja ngeyel. Wong ratune aku kok kowe ngeyel. Lho iki. Mula Kang Saka kuwi Antarja. Sira metu dhisik utawa bali dhisik. Wis ta, percaya karo awakmu Ndorowati apa aku tau tate goroh karo adik-adikku Pandhawa? Ora to. Lho iki. Matura marang Yayi Darma Kusuma. Yen to mengko wis paripurna satres katon Padang Negara Ndorowati, tumuli aku sumusul sowan Negara Ngamarta. Nanging saestu iya. Mrai dalu mekaten sampun ngantos mangke kula dipun dukani dening kepundhen kula para Pandhawa. Saenipun menapa kula tenggo wonten ing alun-alun. Yen mbok tunggu malah ora bakal rampung. Nadyan taunana windanana. Ajrih menawi kula dipun dukani dening kepundhen kula para Pandhawa mila sak mangke kula mboten badhe wangsul wonten negari Ndorowati. Ngamarta menawi boten sareng tindahipun Kanjeng Prabu. Wis ta, yen pancen kaya ngono tekadmu ya wis sakarmu. Nian nganti mengko suwe aku ora bisa nyirep pageblug ing tumanduk ning Praja Ndorowati.
kowe ya bakal suwe nggone mapanane Praja Ndarawati. Samula aturaken taunana Windanana kula mboten badhe wangsul. Menawi mboten sareng tindhaipun Kanjeng Wuh Prabu Ndarawati. Ngono nggih. Lho ya wis sakarepmu. Menawi dolo mekaten kliranana kula nenggo wonten ing alun-alun negari Ndarawati, kula tenggo sak padhanging negari Ndarawati lan kula dheraken rawuh wonten Praja Ngamarta. Iya, Antarjaja kaya bocah cilik lho nggih. Matur sembah nuwun, Wuh. Sewu. Kula mireng saking salebeting kedhaton Paduka Kanjeng Rama badhe tedhak dhateng negari Ngamarta ateges Paduka Kanjeng Rama menika nuwun sewu. Anggenipun sekawit badhe mbantu dhateng putrapun Setija menika nyatanipun namung kandhek wonten ing pangucap nanging boten kababar dadi pakarti. Setija wonten timbalan. Ngerti to kowe kepiye ewuh kaya rasaning pun Rama? Yen ana kedadian kaya mengkene iki bebasan suduk gunting tatu loro. Kewajiban karo kula warga kepiye munggo konku bakal dhisikake. Mongko Antarja wis matur karo ramamu. Ora bakal bali marang Praja Ngamarta yen ora bareng karo wong atuamu aku sowan marang Praja Ngamarta. Ora coba. Upama sira kulup dadi aku piye munggo petungamu? Ih mboten maiden. Awratipun anggen paduka nggadahi kewajiban. Mula tak pasrahke kowe supaya aku tentrem gone mbelani karo kowe piye caramu? Antarja kedah kula pejahi wonten mriki. Setyaki kok maju nggone sowan mripate mandeng karo aku kaya ana rasa ora seneng karo Nata Ndarawati. Bloko Suto, dinten iki kula mboten remen kalian sampean. Lho sebab e apa? Ratu Ndarawati pakartine wis ora bener, tumindake wis ngrajangi watak Angkara Budi Candala. Sing watak Angkara Budi Candala sapa? Iya putra. Lho apa salah yen to Setija kuwi bakal nggayuh kanugrahan? Nuwun sewu, nggayuh kanugrahan kok nyengsarake wong liya. Sing nyengsarake sapa? Menika wau ngendikanipun Rama. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ngraja ingkang putra nek Antarja tekaning pati. Nuwun sewu. Kula ora trima perkara niki. Kedahipun paduka Kanjeng Prabu ngemutaken dhateng ing putra. Lah wong Setija kuwi anakku. Antarja kuwi ponak aku, saiki aku tak takon karo kowe, nek ponakan ro anak kuwi abot ndi? Gumantung pakartine. Nek anak pakartine elek, luwung rengkuh ponakan dadi anak. Nek cara kula ngoten. Lah terus piye? Sameneika kula nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Kakang Prabu badhe ngraja ing putra. Mestine ngono wong aku wong tuane. Mboten napa-napa. Ning wit dinten iki kula mboten dados senopati Ndarawati. Lho. Kula mengundurkan diri. Kosek to. Kok mengundurkan diri? Nggone dadi senopati kuwi dasarmu apa? Kula mboten remen nek suwita ratu, ratu watak Angkara budine Candala. Aku ora duwe watak Angkara mbelani karo anak. Anak sing mboten bener pakartine dibelani wong tuane. Niku anake bakal gembelo sirahe gleleng pacake. Kula ora seneng cara kaya ngoten. Terus yen kowe ora seneng kowe ora dadi senopati ning Ndarawati. Kula mboten ajeng dados senopati. Lah nek pancen kowe arep ora dadi senopati kowe mundur saka ngono dadi senopati tak tampa ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Lho, tetek men to kowe? Tetek wae. Ora gelo. Ora. Rada di senopati rapopo. Boyo alon-alon. Kesusu ya. Udawa ngapa kok le pindah kok karo mancali dingklik.
Matur sanipun Sunan Prabu Ndarawati. Kula leren li dadi patih. Lho. Kusek kok dadi kowe ya leren dadi patih. Leren. Sebabnya apa? Kesel. Anu mboten kesel. Ning kula mboten purun nek Sinuwun Prabu Ndarawati menika tumindakipun mboten sae. Kula tinimbangane ora mangan nangkane ning gabul pulute. Luwung kula mundur li dadi patih sami kaliyan Yai Mas Tiaki. Ora ngaten ya wis bener Kakang Udawa. Lah pun kula semanggaaken. Ora iki kok do metu karepe dhewe iki piye to? Adi tok ya ora kena. Ben metu karepe dhewe. Sombo, aja tok rungokke sombo kowe durung umur kene nggih ngestaken dawa. Ora kok do metu karepe dhewe. Kula sampun mboten trimah menawi Paduka Kanjeng Prabu mbelani dhateng Kang Putra. Menika mawon titik. Ora nek kowe ora dadi senopati karo ora dadi pati kuwi arep dadi apa? Lho. Apa uripe Udawa karo Setyaki iki mung gumantung karo Ratu Ndarawati? Ora. Apa kula kalih Yai Mas Setyaki menika duwe apa-apa mergo Ratu Ndarawati? Ora. Kula iso golek-golek. Kula iso golek gawean dhewe. Ora dadi patih ora apa-apa. Dadi patih nek mati ratu sing angkara murka entuk blonjo akeh. Ora ngeti, ora dagingi. Ning arep kula ming nyambut gawe elek-elekan, cilik-cilikan paribasane duwite sithik ning kalal. Niku bakal dagingi lan bakal dadi getih. Tinimbang melu ratu bayare akeh. Ora dagingi, ora ngeti. Upama ditokke mesti ming mabyur. Panas. Ya wis. Yen ngono tak tampa. Tak tampa nggonmu metu saka Nayaka Ndarawati. Ora apa-apa, aku nang Gusti Aki karo Anggo Dawa ora apa-apa. Lah ora ngaten. Tegesipun panjenengan sampun saged madhep piyambak nek eneng parang muka aja sambat Gusti Aki ora arep sambat karo kowe. Tak lakonane dhewe. Udawa wis ora dadi patih ya ora apa-apa. Ya wis, ngono tak tampa. Matur sembahun. Kosek. Lah iki mengko nek aku kondur kedaton sing bubarke Wadyabala sapa? Kajengipun bubar piyambak-piyambak. Ampun dawuh kula wis ora bakal saguh didhawuhi. Lho lah kok kowe saiki kok isih nang kene iki piye? Wis metu saka senopati le dadi patih kok isih mbegogok nang kene? Nyuwun pangapunten, kraton menika kagunganipun sinten? Kraton niku kagunganipun masyarakat. Kula saniki pun dadi masyarakat, kula ajeng nglekar teng mriki ya sak karep kula. Kula ajeng turu teng mriki ya sak karep kula. Panjenengan dadi ratu menika mboten kok terus nguasani kedaton Ndarawati mboten. Niki le bangun ya para kawula nganggo kringete para kawula. Kula wis dadi kawula cilik ora nang kene kok ora entuk karepe piye? Ngguk karepe dhe. Mimi-mimi kok mak malang kerik bareng namung gatel. Tak kira nek marang kerik sombo lu wonten maring adaw bubarno kang padha isih bengsun kundur ngedaton nok ngis akan daw Yai Mas nek ono sing gelem dikongkon Ratu Ndarawati totok indase totok iwe nun sewu Rama kula mboten sagah Rama. Wong ana wong arep dikongkon menyange kok tok penteleng iki ngopo to Setya Ki? Kok tok penteleng iki ngopo? Ayo do metu. Wis ora dadi Nayaka. Ndarawati kok iso mbegogok nang kene ayo do metu. Metu ya metu. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah wong aku duwe ratumu kok. Oh iya. Diake ora. Nyuwun pamit. Rasanya mbah iya Kakang Udawa nun rasa melaku ndodok ngopo melaku ndodok sopo sing diajeni wong edian datu loyo yang gua ajar salto. Ayo mboten memper. Siwapate Udawa menika nedeng damel ketoprak enggal kok ora. Ora. Mula kok sithik-sithik sempok.
sithik-sithik salto. Lah wong pati kok dapukane ming trimo brandal. Iye mboten dados menapa? Samba bubarna kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton. Samba, iya wonten nang dalu. Ngopo kok ditimbali ora semaur? Bubarna kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton samba. Kula nek nangisaken dawuh. Nyun mampunten Rama mboten wonten. Lah ana apa? Lah menika si Udawa nyekeli tugelan batako kata sanget. Wong edan tenan kok nek sedo nesu do sak karepe dhewe. Iki rak dadak nyapu to iki. Ana anak ratu kok disawat. Untung empuk inggih. Nek ora rak kowe wis semaput to inggih saken dawuh. Rada mendak, iya ngistakan dawuh. Samba, kula wonten maring dawuh. Budhana kang padha sebo, ingsun kundur ngedaton. Ngono men ngistakan dawuh, yun mamit madal paselan Kanjeng Rama. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aduh. Titenono. Kula ngrumini kemawon Kanjeng Rama, pun mampun. Ban, kula wonten mboten wonten sinuwun. Dulurmu sing lemu kuwi. Wonten dawuh. Njaluk tulung ya. Lho niki. Bubarna kang padha sebo, ingsun kundur ngedaton. Lho niki, mboten laku ngestokake dawuh. Ya tambah pangestu. Welah dalah. Cukup jebol kowe cukat trampil Trengginas. Sampun kuantos. Tondo bekti kula lan paduka sinuwun tetep kula badhe ngestokake dawuh. Menapa dados dawuhipun sinuwun Prabu Darawati. Kula badhe dados tetameng panjenengan, menawi perlu kula ngrakep minangka senopati lan pati. Kula iki tasih sakang. Iya. Bubarna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton. Lho niki staken dawuh yen pamit padal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Loro pate. Diterono apa? Dawae diancam lho. Elok tenan. Mongko dedeg piadeke ora sepiro wae. Kowe iki sapa to? Lah niku wonten tulisanipun. Nama wah wow, Prastiwi to iki. Mula kok wong wedok kok kaya gentho. Iki. Bubarna kang padha sebo. Lho niki nyuwun pamit padal panjenengan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning pananggilan. Sarutasa kundur kedaton jelok saking dampar kene nampi gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing samping ngampil upacarane keprabun. Kawis dengan saking Mandrawa. Tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa. Kaya gumebyar busanane Sri Naranata wau. Sretna ning kasewakan busana sutra maneka warna. Puspiten Udyana Yes.
bandra sarwa rukma Mastu Bromo Sido Awigna Mastu silat meriwang jagat karono silan tondo kawisi sading bisono sono sinamung langblok estu masih tantun lambang gudu jenan tur tutur katilo tulo tulak milap tembaratio minur sitongu koma manis koro karono giotu miyum jaman buruo pinar di tangan lalu tomang ketuka pasaran ing gevito nenggeng relambang matumpo-tumpo baromo panggung panggung panggunggung sang murwengkoto sebebiar dumadining wayang purwo borangani kondoni narik rututing boso dumengkuno ngemusu roso yang inaraso yokaraos mulat sayro hangroso pani muruhi diri rosu mongso merumangsani lirja ngilu kojo jarweh musri nakup caing cari itu lo becius gemelar jering pagliran yekis jatin ambil sani paglaran rigit purwo Suryo Condro Darun Kartiko binur bogo terating kawoso sehari ratri hangi diri bawono purwo tekeng duksino gilir panti teman dati petanganing dino sasi warsi pintu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar koyo siram bun koyo jawa pating kerembiah Dadyo padang ing kutu-kutu walang atogo Brun wanom yang brun doyo dadyo beranaan tanpa wijalan Padang terapangan nari sanggbang rawi Ingin ngasa merbahani jagat Mungguing jagat mitan duk mungup-mungup Mungguing hanggeran ing wukir abang merengangah Lamun kaiksi yayahan dilato bumi Soyo dangu, soyo dangu Sumunu sanggbang arko Katon sama belak kanan kiri ngabang es menjenar Kaperbahan dari Sang Bang Basonto Tandu katun ijo Royo-royo hamaku gunung Ingem biru moyo-moyo Pujo ing gunung-gunung melandanu kasih Neng Prabatono Lenggat lenggut Nganti ngoyo gunung Makutong ego Tanpa tawis dangusul Angga wadasi Dene rara sangupaya buga garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garung kune anggring raja kayane samane ana pirembagan samarwangi Sang Hyangarga saya dangu saya inggil katon lahir jagat wis katon melok dening kiblat papat lur kidul tan kulon Sinare jagat kang samrebut yudo, rebut tejo, rebut kuwum, para derita dan ono ing madani, kekuming projo, ing indro prasto, ya ing amarto, ya ing cinto kopuro, ya ing botono kawarso. Marumong ibur kaya satu setarang tuh kaya sewutan sangkep tetigo. Kurono negoro ngamarto dumati sangking kulu bebanjaran. Singa sepantu yo benawi tinampu mbak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokro molo wane-wane cakrin wisik samane kedeping jurang corong kinepung gua sirung kinario susuing beksilawet yang sarang burung umun rugi pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gumelari garis pinggir tanung tuhang rembuyung uruyo-uruyo karang getri uruwi-uruwi roning lopo pertunduk bimi subur pasin ten mawur Satengah tandur tangkar itu makar kawur yang dadi Gunung-gunung kebanjengan hangerang sang langit Linggak linggok lambaing itu yang ngejel saking sendang-sendang Mening tertane ilinya binoro-poro pelayani tinapi waduk Binendung-bendung Kinaryo hanini sawah Miang pategalani norongi semua Wekel panglaing tetanen bebasan tan ono bisa cengkang kang sewo Satu tinanduran tangan turu kang murakapitan yo badari sri aglaring pasabinam
Dayah Rukmi Sari Kang Pinangku Pertiwi. Patokane nunggu kula wijeng ngarep buyung gegodongane ambyet wae. Nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya tan kuciwa cinawi dukun kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitiwen sangsang rembaka. Lamun jang aglaring pangonan. Lamun manci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang. Lebet tepi saking tindak durjana cuti. Samya sayek saiko kapti. Akare luguring nusa bangsa duwe negari ngamarta. Ana gungimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah. Sadaya dadur gurganing lingkungan. Langkung-langkung lamputa tinaliti jalma sampo sampet ing sesanggeman. Sepen saking tindak sangsara sinangsaya. Tebih wodo winodo anana mung samat sinamatan daya dinayan sami jujur semapan jatring jidiban ing mriji tema wujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging wirasake negari ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana anja kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharjo. Dasar negara gedhe bare padang jagat di dhuwur kukuse. Turta adoh kuncarane. Turta kasusreng manca praja. Lah, sinten to wau? Ngasta pusaraning adil praja ngamarta wonang ing samudra ramaning sangata. Dasaraning 10 nama wis mestani juluk Sarangta Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Prabu Puntadewa. Ya Guna Talikrama. Ya Sangajata Satru. Ya Sedha Dwija Kangka. Nalik nalik pakuning bumi ing kanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah, madaning dampar, ora mantra-mantra sipating Ubadara. Yayasan Hyang Bathara, Dharma Angin Jawantah, binayang bayang sangganing hapsara hatri saking kaswargan. Pinjawian der melabar, sangganing nayaka samyong gantung pasisiran, jejel. Riyel, rapet-pepet, pipit prasasat atopan dengkul. Bila datang kantun sanggani koro anung-anung tungguling puluh jengga marto. Tuhin datang kantun sanggani koro kateng. Ingin katernal ngaglah, bergagah, yaya prayit nenggewo. Menikoto warnani, panenggak paduwa satu ring jodhi pati. Raden Hario Werkudo, ya Broto Seno, ya Wijo Seno, ya Kusumo Yudo, ya Sangkusumo Dilogo. Ya Sang Gondo Astrat Mojo. Sadra kakak pitekso kudek wak simbar jojo. Turta kasungan kasekten inangkung. Bebasan tinatah mendat. Jinro menter tinbak bengkung sinuduk utung. Raden Werkudara jinajaran ingkang rayi. Satra Panengah Pandhawa. Lenggama dening kasatriyan Madukara. Kekasih Raden Harjuna. Ya Raden Janaka. Ya Kunti Dwi Batso, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Dudo Keso, ya Bambang Margono. Satu bagus tanpa cacat gue, ya Tejo Pengawak Tirto, amlu jenar kok ya kencono sinangling. Turto kundang dadi lananging jagat lancuring bawono. Datan gantun waragiling Pandhawa, satru yang sawu jajar, kekasih Raden Nakula. Dari kesemanten sangat tong leden nandang dukito krono dadan suwani pun kadang waragil satring bumiro tamu Raden Sadewa milo sigura ngarawahaken noto agunging Dorowati Sanata Prabu Bathara Kresna riwonyo lenggah madaning Hatuloyo para diring pangidering wonten ya sing mangandika Sanata Prabu Darma Kusuma nadyan pasewakan katingal idem jinem nadyan kegodongan telah ngobah samirono batal mampah para diri manggit saloto dari keparang medar pangandikan dadak sakoleng mangke kawis tinggal kapirang suara bendimunya mangungkung katondo pilih saloto rasa medar pangandikan
dadi kemangun jilid pangan diko sanutung Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kababaring lisan. Thank you.
sretenon ning pase wakan pusana maneka warna banyo kang so merat kenyaring tejo laliwa sisiring dadet pung pung wimbo kekondom re me Katiuping Maruto Maruto Mando
mangkyo darajating praja kawuryan mursunya ruri ora mangreng ing ukara karana tanpa paluki atilar silastu Sujono Sarjono Kalulun Koloti Do Tidem Tandanin Do Mati Ban rubito Agung mugi ngayomono marang projeng ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawu paduka kanjeng koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo Durawati sarawu paduka kulo ngaturaken pasegan ono krami kunjuk sandap podo paduka kanjeng koko prabu Indoroko semban kulo Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistung kono wayah Bathara jagat. Nuli nggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Asung masganipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk Kresna paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun disundhaka panglingga murda. Amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu boten langkung. Kaskecakna anggen jengandika lenggah kaicana Durgama Sangga Runggi. Lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Datulaya Praja Ngamarta Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati. Kawula nok-nokon nuningge Yayi. Sampun mboten kirang regi piswanipun ing Ngraka Ndarawati. Titik kelenggan sak mangke menika Yayi Prabu Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Nadyan aku hadi munjo dimati. Ngaturake sembah. Kunjuk kersaning Kresna kakangku. Sawetara lenggah ana ing Datulaya Praja ing Ngamarta kersa kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudaraya ndak tampa siap diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayogakno ana lenggah ana ing Datulaya Praja ing Ngamarta kersa kakangku Yayi kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ing Praja Ngamarta dina samengko iki Dimas
Dimas Werkudara, kadangku Yayi Bratasena. Nadyan kula kok ora bu.